ireng kulite Pak E niku nggih tanda tanggung jawab seorang suami ngempani anak e wong apa maling sing percil-percil. Duwe anak niku ora kaya pitik, barang wis ngenduk netes kon pada koreh dewek-dewek. Oh, tidak bisa seperti itu, guys. Ora sampai Pak E niku kulite ireng-ireng model ngono, ya Allah. Sampai mbiyen kuwi ana sahabat dijak salaman teng jeneng Nabi kuwi sahabat nolak. Jeneng Nabi pun nguluraken astone. Ning sahabat niku malah ngumpetaken astone diumpetaken. Lho, jeneng Nabi kaget. Kowe tak jak salaman kok malah nolak. Apa saleh aku? Jeneng Nabi tanglet ngaten. Ternyata sahabat niku mangsuli, ya Rasul ngapunten kula isin salaman kali jenengan ya Rasul, mergo niki tangane kula kapale kandel kasar kaya parut, kok ora wis mboten sekeca kula pekewu sampe nyepeng astanipun panjenengan. Jeneng Nabi mbrebes mili njur ngrangkul iku sahabat kali ngendika, justru Gusti Allah tresno karo tangan model tanganmu kuwi. Semakin kasar kapale tangane menungso, tanda bersih rezeki menungso kuwi mau. Mula bapak ini ki, ya Allah, nganti wis klambi tahun 2017. Jenengan kok baju pitung lemari. Fatayat seragame ana, muslimat seragame menonton telu, rebanane ya ana. Luwih-luwih nggo kondangan gawe baju, mangkat sekolah ngantaraken putrane ya seragame beda, maring pasar nganggo daster, senam ana dhewe, goes ana dhewe, mangkat ngaji ana gawe dhewe. Jenengan pitung lemari bajune, Bu. Lah kae bapake sing nggo hajatan, takziah, dol pitik, arisan. Lambine siji kuwi be gambar partai. Dina-dina meme geger adus keringet banting tulang setengah mati entuk rezeki demi siapa? Demi Nyai. Mula swarga kangen karo sing dalil Quran, yang kedua hafizil lisan, iso njogo lisan. Apa meli wong wedok fatayat muslimat, ojo sampe wani gentak nyentak karo wong lanang. Mangkat fatayatan, mangkat muslimatan, silahkan wong wedok golek ngilmu, wong wedok sugih, wong wedok ison didik putrane, bukan untuk merendahkan derajat tiang kakung. Ning wong wedok sekolah nganti sarjana, mondok suwe teng pesantren dalam rangka didik zuriah keturunan. Kan ngaten, Bu? Ojo nggo gentaki wong lan